nek pesawat kae. Gak gamon iki, cabut gamon karo Mbak Sari ae iki. Mbak Sari lho di pesawat tak tulis sirahe ora open ning aku diburi deh. Ya ta, ya ta. Iya toh. Ya ta. Iya toh. Nek bojo burine lah. Jan, kowe kok iso dadi duta gedel iki piye kuwi nggih? Yo gak iso mare awakmu terus marai. Ki jam 2 bengi Bunda Tuwil pun aku ngajak gedel apa jancuk tenan kae. Aku ki mendem, aku ki pas rada mendem, Cuk. Yo, Ki mau. Aja ki mau yo mendem nyisan cabut kok aku kok nelpone Mbak Sari ae iki. Ora. Jam 2 subuh telepon Mbak Sari. Ki Mbak Sari, aduh ditelepon Kasem meh ketinggalan pesawat rasakno. Aduh. Dan lucu kae nggih. Kowe kae wis anu suwi to Bunda ambek nganu Kang Jumiran kae. Pesan yang 1 jam ya, Bun ya. Yo. Nek karo mami lagi. Lah, apa iki? Jarene ngene. Aku pelek karo Mbak Sari gak enak lho. Karo sampeyan Mbak Jeng, kok telepono Sari, jare aku nelpone sampean iki mau. Kudu sampe kene, selak gedel kuwi mau ceritane. Lah iya janan. Kang Budi jan njaluk dijemput kae lho. Ya aku jemput gelem mbok sawaya kok jemput gelem kok cak gedel. Ready lho, ready.